berarti awake dhewe ngomongne ati. Mergo wong sing gelem halal bihalal kuwi atine waras. Lek atine lara, lek atine enek penyakite ora gelem halal bihalal. Lek atine enek dendam, enek marah, enek hasud, enek iri, enek dengki, maka orang-orang seperti itu mboten purun halal bihalal. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh ala wa inna fil jasadi mudghah wa in salahat salahal jasadu kulluh wa in fasadat fasadal jasadu kulluh. Dawe Kanjeng Nabi, di dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Kok daging kuwi apik mongko manusa apik, kok daging kuwi elek mongko manusa elek. Kok daging kuwi waras mongko manusa waras, kok daging kuwi lara mongko manusa lara. Ala wahiyal qalb, daging itu namanya hati. Jadi manusa iki ning awake karo Allah dikai daging sing jenenge ati. Pokok atine waras awake ya waras, tapi lek atine lara awake ya lara. Sampeyan iki lek pengin awake sehat, jaga atine. Pengin awake waras, atine kudu waras. Tapi lek atine lara, engko awake iki ya melu lara. Bu. Hei. Sampeyan tak takoni, sampeyan iki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Sampeyan iki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Iso engko wetengmu lara mergo atimu lara. Sampeyan dilokne tanggane atine lara terus susah. Lek wis susah ra doyan mangan kok terus kena asam. Sapa muni asam urat? Dadi wong lara asam lambung iki ora mergo kakehan pedes, ora mergo kakehan kecut. Wong lara asam lambung iki mergo atine sing lara. Sampeyan dilokne dulure atine lara terus susah. Lek wis susah terus tensine munggah kena darah. Wong ngantem jantung kena jantung, ngantem ginjal kena ginjal. Wong lara darah tinggi kuwi yo mergo atine sing lara. Mergo atine sing lara. Pokoke atine waras awake ya genah apa ya? Genah apa ya? Wong iki lek atine lara, sampean dilokne dulure atine lara terus susah. Lek wis susah ora iso turu, lek ora iso turu dawe Roma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena kita terlalu banyak kang ning isor sing pinter njaga ati ya yu. Pokok atine waras awake ya. Tapi lek atine lara awake ya. Tapi anu lho Pak Lukman, kula niki lek dilokne tangga kula niki ati kula lara. Iya, ampri ati kula mboten lara. Bu, ati iki lek pengin ora gampang lara, pesene wong pule biyen dikundeli. Ati iki lek pengin awet waras, ati iki lek pengin ora lara siji sampeyan eling-eling. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Nyapa tetanggamu mantu gedhen ora kon rewange kok lebokne ati lho nyapa. Ora kon rewang kan beneran malah ora. Kesel. Golek tanggamu mantu gedhen ora kon rewang kok lebokne ati, atimu lara. Lek wis atine lara engko lambene melu lara. Yuh, tanggane mantu gedhen ora kon rewang lah kok bar bedhug ki mendung peteng. Lambene muni piye yuh, beneran mendung. Muga-muga ora enek sing mbek. Enek wong kene wong Jawa model ngono kuwi. Wonge ndak nyang. Enek sing muni enek wonge, heeh, lambene apa ireng.
Lah nyapa to bodho ponakane Ramara kok lebokne ati iki lho. Ponakane Ramara kan peneran malah oranya. Mula ati iki lek pengen waras tenan, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis engko mulih pengajian kuwi ae wiritane, nek enek apa-apa aja dilebokne. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Lha tapi panggah mlebu ati iki Pak Lukman, kula iki dilokne kok panggah nyas. Kok panggah mlebu ning ati? Amre mboten mlebu ning ati piye? Ayo kelingan dawuh Allah. Allah dawuh ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Wong Jawa, atimu ilingo Allah, engko dadi tenang. Aku tak takon, wis sing lungguh ngisor kae, awakmu lek dilokne dulure, atine kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah kuwi apa? Oh wis diomongi atimu elingo Allah, engko dadi tenang. Lah lek kelingan sing ngelokne ya sampai kapanpun ya ora tenang atimu. Lho. Wong kejadiane tahun 2000 lho tahun 2000 selawe lho jek kelingan. Nyapa te yo ora takon karo mah ngarep nyapa, ora kelingan ya nyapa. Dek lho tahun 2000 mantu gedhen, aku lho seminggu rewang ndak mulih. Bayangno yu, basa tekan Ndata, lho kok wayahe ngeterni manten aku ora dijak to. Nek gara-gara gak dijak ngeterni manten tahun 2000 lho tahun 2000 selawe jek kelingan. Ya selawe tahun hatimu tersiksa. Oh. Hei. Sampeyan aja nyawang wong nggawa kopi to. Nyawang aku, ngono kuwi jenenge selingkuh. Ngantuk. Kapan kok ngantuk? Kula niki dereng wangsul Pak niku saking Lampung niku. Kula teng Lampung awit dinten Sabtu nika wangsul. Dan niku kula ngaji teng mriki wis kudu rapatek purun mergo samar kula engko pesawate telat. Mbakne telat 2 jam. Akhire wayahe teko kene jam 8 malih jam 10. Sampai saking gebute iki solarku entek ra roh sopirku. Wis iki panitia tulung golekno solar eceran. Ora iso mulih aku kok malah. Solare telas niku mau. Iya. Kuwi omong apa kemu kuwi. Dadi awake dhewe iki lek pengen ora mlebu ati ya lek apa-apa aja kok lebokne ati. Tapi panggah mlebu niku lho Pak Lukman, kelingan Allah. Maknane kelingan Allah ki kelingan dawuhe Allah. Wis lek pengen gak mlebu ning ati, siji ilinga dawuhe Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa ini ku mboten enten sing percuma. Allah ki gawe apa mesti enek paedahe. Termasuk Allah gawe tangga jenengan tukang ngrasani, tukang ngelokne, tukang maidu, tukang mitnah. Niku sing gawe Allah, kuwi enek paedahe. Paedahe gawe apa? Gawe nglumpukne ganjaran. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ndi enek wong jaha dirasani kok ora dilebokne ati. Mongko besok kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lho lak penak to. Ndi enek wong jaha dipaido kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing maido dikekne ngene sing dipaido. Ndi enek wong jaha kok difitnah ora dilebokne ati, besok kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok ning akhirat ki ana wong jenenge muflis. Muflis niku bangkrut. Ning donya tahajudan ra pedhot, deres Quran ra pedhot, tahajudan ra pedhot, duhaan ra pedhot, jamaah ra pedhot. Ning donya ahli ibadah, basa ning akhirat lho kok entek jik. Lah nyapa tibakne diwehne tanggane. Ngono lho. Mula besok ana wong jaha ki ning akhirat kaget. Ora rumangsa di kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk.
enak-enak lungguh ning akhirat cedheki karo malaikat. Yo dalem omahmu ndi? Kulene ndi Joho. Nyayu tak kei ganjaran mak belekku. Ganjarane napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten iki tekmu lho. Lah kula mboten saged maca Quran lho malaikat. Heeh, kowe iki ra iso maca Quran. Tanggamu le pinter maca Quran, sregep maca Quran ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane maca Quran PN. Belekku malih. Napa malih malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula lek cethil-cethile tiyang pulih, heeh, kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Lha tapi kok diganjarane sedekah, kowe iki ndek tangga ahli sedekah. Ning sayang tukang maido awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane sedekah PN dolak penak to. Belek kok malih napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza. Tetapi kula kon diganjarane kaji kowe ditangga bu kaji. Wonge bolak-balik kaji bolak-balik umroh. Ning sayang tukang mitnah ngelokne awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane kaji PN. Belek kok lho napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula selama urip mboten nate tahajudan malaikat. Iya aku ngerti. Jane bengi mesti tangi tapi mek nguyuh ta. Tetapi kula kan diganjarane salat tahajud, tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan. Ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, ati awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane salat tahajud PN. Besok ning akhirat enek wong tanpa nglakoni ibadah, tapi ganjarane ibadah akeh. Mergo nyapa? Sabar dicaci maki orang lain. Ora gampang dilebokne ati. Mula ibu-ibu tak omongi, sampeyan iku lek diomongi, yo kowe dirasani dirisake malih kemayu. Jawabane lah bene wong dirasani ra kelonge. Alhamdulillah. Dan gawe kolak kacang ijo ni mateng sing rasane diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Mula lek ning Joho iki enek wong nganyel nih, tulung ingunen. Mergo kenek digawe golek gan. Ora lho lek ning Joho iki kabeh wong apik. Maido ra tau, mitnah ra tau. Terus jenengan oleh ganjaran kondi. Mula Abu Jahal karo Abu Lahab iki dingu karo Allah, Pak. Allah lek sir mateni saged, tapi gak dipateni karo Allah. Mangga dingu. Untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Mergo Kanjeng Nabi ki sabar, akhirnya ganjaran Kanjeng Nabi oke. Mula besok ora sanggumun lek lurah Joho mlebu swarga dhisik. Pundi Pak Lurah? Sampeyan aja kaget sok lek Pak Lurah Joho mlebu swarga dhisik. Lah nyapa? Mergo bendina dirasani rakyate Pak Lurah sabar gak dilebokne. Mula besok ning akhirat Pak Lurah sapa ya sing manusa sing paling akeh ganjarane? Kuwi tak jawab dhewe, Presiden Soeharto. Lah nyapa Pak Harto leren dadi presiden wong sak Indonesia kabeh ngrasani. Atik sitok ndak enek sing njaluk ngapura. Itu Pak Harto besok ning akhirat muikul ganjaran. Napa Pak Harto ganjaran? Kok kathah men. Lah wong sak Indonesia ngrasani atik ra enek sing njaluk ngapura. Lah niku sing gedhe dhewe keng pundi kok ngene Amin Rais. Mergo Amin Rais tukang ngelek-ngelek presiden. Wong kok uripe mek ngelek-ngelek presiden. Apa ora sadar lek dibalik itu semua akan menghabiskan pahala. Wong sing kaya ngono kuwi sing darani muflis. Bu, sabar nggih. Lek dielek-elek aja dilebokne. Kena gawe golek gan. Benar. Jeneng Nabi dawuh enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane salat. Enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane poso kaji. Lho kalih napa jeneng Nabi iso di ngapura?
karo merengute bojomu pokok gak kok lebokne ati. Bojomu mulih kok sawah kok merengut yo aja kok lebokne ati, dudingen terus ya, terus. Lah nyapa dosaku ben rontok ya. Bu. Sabar nggih. Kapan ngenteni sabar? Umure 70 tahun kok panggah sembarang lebokne ati. Nah moya. Urip ora tau tenang Pak Lurah, mergo sembarang dilebokne ati. Urusan anak lebokne ati, urusan bojo lebokne ati, urusan tangga lebokne ati, atine ndak kuat. Edah montor kok pabrike kok numpaki wong loro, lek kok tumpaki wong 5 ndang rusak. Tak duduhi, ati iki digawe karo Allah, Mas. Kangge apa? Ati iki digawe karo Allah. Mek sitok tujuane ben jenengan ki nyambung konek karo Allah. Ati kok aja kok iso dicengkeh. Duduk ruke. Oh, ati kok ati ki iso ana Allah. Enteng kok. Sepeda motor wayahe diseni bensin kok diseni solar iki lho. Rusak apa ora sepeda motore? Rusak. Ati lek kok iseni sak liyane Allah, kok atine rusak. Wis mulai saiki aja ana apa-apa aja dilebokne ati Pak Lurah. Sampane lek pengin dadi lurah ayem lho aja sembarang kok lebokne ati. Wong-wong bayar pajak lebokne ati. Ati kok diseni pajak iki lho. Ngene iki aku mulih ra kok gawani berkat, ra tak lebokne ati. Ati kok diseni berkat iki lho. Ati iki diseni Gusti tenan yo. Ngene iki aku mulih ra kok sangoni ra tak lebokne ati. Ati kok diseni sangu lho. Ati iki diseni Gusti. Siji lek pengin atine tenang, atine waras, lek enek apa-apa aja dilebokne. Carane piye? Carane amrih gak mlebu ati, kelingano lek donya iki pancen karo Allah digawe mesti enek fungsine. Ora ening sing percuma. Termasuk awake dhewe duwe tangga, wah masyaallah. Mula sampai Kanjeng Nabi ki dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan iki duwe tangga Pak ganggu wae karo sampean. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teka, atik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampeyan turu keganggu wae. Nggih. Lagi kesirep tekone tang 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 tang. Jam 12 awan usume wong istirahat mulih kok tegalan kok sawah. Dheke muter tiba anter. Atik salone didepli teng dalem jenengan, sampean turu keganggu, istirahat keganggu. Atik lagune panggah kuwi pokoke joget, tun mbokmu, tun mbokmu. Dik mbokmu ki tun tenan. Dan tangga sing ganggu jenengan iki ora mlebu swarga. Sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok gak dilebokne. Enak urip enteng bebane engko. Sing nomor loro kelingan dawuh Allah. Allah dawuh piye? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Donya iki karo Allah sampeyan eling-eling sebagai tempat ujian, Pak. Ora eneng wong ning Jawa ora diuji ora eneng. Diuji karo tangga, dulur, kanca, para tuwa, wong tuwa, anak. Lah ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Nyapa to cah sekolah ki nek ujian nggih, gurune ben ngerti ndi sing pinter, ndi sing bodoh, ndi sing biasa. Nyapa to wong Jawa iku kudu diuji, Allah ben ngerti endi to wong Jawa ki sing apik. Endi to wong Jawa ki sing ora apik. Mula sampean iki lek dielek-elek, ora usah kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek iki urung kepara elek. Tapi sing elek-elek mesti wong lek dielek-elek aja kok lebokne ati, mergo wong dielek-elek urung kepara elek.
Tapi sing ngelek-ngelek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngeleki. Wong sing tukang ngelek-ngeleki mesti wong. Lah lek sampean dielek-elek kok lebokne ati engko genten ngelek-ngelek. Lek dielek-elek genten ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lah terus sapa sing apik iki lho sapa? Sampeyan iki lek dielek-elek genten ngelek-ngelek kuwi cara wong Blitar sami ugi, sami mawon silit babi dientup. Loh, Lukman iki lho, Pak. Kula niki lho wis sampean pasang ning kono kemo anune apa ni fotone. Acarane halal bihalal sampean kei gelar kiai. Lho Lukman wis disebut kiai iki lho. Lho kok dielek-elek karo duduk kiai. Lho kok mbales. Lho terus Lukman karo kiai karo ora kiai iki lho bedane apa? Nah, apa ora? Lah lek kiai dielek-elek terus genten ngelek-ngelek berarti kiai karo ora padha ae padha eleke. Pak Lurah, jenengan ki lek dielek-elek sing sabar, mergo jenengan ki lurah. Enek bedane karo duduk lurah. Lah lek duduk lurah ngelek-ngelek lurah terus lurah genten ngelek-ngelek, lha terus bedane lurah karo ora iki apa? Nggih napa nggih? Mas polisi ki aku lek nek polisi kok dielek-elek sabar. Ning dalan raya dicaci maki lek ndelok ning YouTube sabar. Ya iki bedane polisi karo duduk polisi iki ngono lho. Lah lek polisi dielek-elek gendane ngelek-ngelek lha terus polisi karo ora polisi bedane Nggih napa nggih? Iki sing wis dadi ketua yasinan, sampeyan iki duwe kedudukan mulia dadi ketua yasinan. Kuwi kudu beda karo duduk ketua. Ya ketua yasinan. Lah kok nyelek-elek karo duduk ketua, lah kok balet. Lah terus bentane ketua karo ora iki apa? Lah wong ora kon ngimami tahlil lah kok adek yasinan anyar. Ora dadekne torekoh kok ateng torekoh anyar. Nek terus idane apa? Nggih napa nggih? Iki sing dadi pengurus takmir masjid iki beda karo sing ora dadi pengurus. Mula aja dipadha. Tuh. Sing dadi ketua muslimat sabar. Sampeyan iki wis di kedudukan. Kula dielek-elek karo duduk ketua, sabaro. Kula dielek genten ngelek-ngelek. Lah ketua karo ora lah ya padha. Lah terus apa bedane ketua? Kula niki alumni pesantren, Pak, tau mondok. Terus dielek-elek wong ora pondokan, terus aku bales. Lah terus bedane mondok karo oyai apa? Elek sarungan wis melipis. Uplukan yo melipis, petong kok lecet iki lho. Terus bedamu karo sing nek anu kan apa? Kere. Mas, sampean iki wis di kedudukan mulia mergo sampean grup sholat. Aja kok padakne karo sing gak sholawatan. Mula lek dilokne sing sabar mergo sampean karo Allah duwe kedudukan mulia, duwe grup sholawat. Nah apa ya? Nah toh. Mas banser barang iki sampean mulya. Nek banser kok gampang nesuwan ya cepot ae nek lambene banser. Wong wis di kedudukan. Para kula barang iki ngene-ngene titik nesu ya gua ae nek serbane. Gaweane ngalung serban kok mutungan iki. Terus bedane karo sing ndak ngalung serban apa? Nah apa ya? Loh, Allah iki ngenekne Abu Jahal, Abu Lahab. Kuwi Allah ben pirsae tibane sing apik Kanjeng Nabi, sing elek Abu. Kanjeng Nabi itu dicaci maki tidak pernah marah. Karena apa? Rasulullah itu punya kedudukan mulia, aku ini Nabi. Dan terus aku dilokne Abu Jahal aku nesu terus bedane Nabi karo oyai apa? Nah apa oyayu? Lho. Oi, ketua muslimat iki. Ketua fatayat barang. Sing sabar.
Bu, genah nggih. Jadi donya ki panggenane ujian, ndak ujian kuwi untuk memperlihatkan mana yang terbaik. Bil nggih. Terus sing wis dadi ustazah, barang iki sampean punya kedudukan, aja kok padha karo sing duduk ustazah. Bu ustazah kok diluk-diluk kok rewang kok maido. Terus bedane karo duduk ustazah apa? Ustazah ora patek tandang maido, atik dilak-diluk mulih bekemiwak. Nah, terus bedane karo untuk ustazah apa? Pak, yang punya kedudukan mulia jaga kedudukan panjenengan. Panjenengan itu harus berbeda dengan orang lain karena panjenengan ini kedudukannya berbeda. Mula Kanjeng Nabi iki dilok ora tau bales. Kanjeng Nabi pengen nunjukne ning Allah, lek aku ki mulya kok kasarane ngoten. Sampeyan delok Kanjeng Nabi itu biografinya. Pancen Nabi kudu beda ten maksud kula iki. Ceramah mulih ra disangoni untung. Terus bedane karo duduk penceramah iki apa? Kaya berarti ngaji lek dike nyambut gawe. Nyambut gawe ra dikei gajian ya pantes, ngaji ra diwehi untung. Terus bedane karo ora kiai. Nek tenan wae. Tenan ngapunten sing kathah iku ora nyindir sapa-sapa iki. Sampeyan iki dilungguh ning ngarep iki rumangsamu duwe derajat lho. Iki lho sing lungguh ngarep iki lho. Nek ilok ning ngene netu terus bedane karo sing lungguh lesehan kae. Sampeyan iki dilungguh ning ngarep iki karena panitia iki tahu bahwa panjenengan itu orang mulia. Ngono lho. Cobi kancane ra dikeki jajan sama didepi jajan iki lho. Lak beda to Pak nggih. Lho sing mburi nak niwahi lho, sing arep niwahi lho. Nah nyapa mergo sampeyan mulya, mula kemuliaan ini harus kita jaga. Iya, nek sing batin cangkeme ngomong apa to. Lho sampeyan lho kaya aku lho ombene iki lho kancane ngono aku degan no. Lah aku kan berarti luwih mulya lungguhe gek ning kene iki. Ya Allah. Tenan Pak, masyaallah. Wis sing nomor 3 lek pengen gak mlebu ati kelingan dawe Allah. Allah dawuh wa khuliqal insanu dhaifa. Sampeyan eling-eling. Aja gampang mutung lek dilokne difitnah mergo nyapa manusa iki karo Allah digawe gak sempurna. Awake dhewe iki tenan ora sempurna, Pak. Mata itu bisa memandang lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat. Lek wis adoh gak iso. Manusa iki karo Allah digawe gak sempurna. Mula Kanjeng Nabi sampe dawuh kullu bani Adam khata'un. Anak Adam iki panggenane salah. Wis pengumuman. Mula lek disalah-salahne ora sah kok lebokne ati yu. Pancen awake dhewe panggenane. Ana wong kulite ireng disemantani ireng kok mutung to. Wong pancen kulite awake dhewe panggenane salah yu. Awakmu ki lek rewang disalah-salahne ya ora sah kok lebokne ati. Pancen awakmu ki ya panggenane. Mula lek dielek-elek ora usah lapor polisi kok pencemaran nama baik. Ora usah pancen namane ra baik kok. Lha tenan aku lek wong pencemaran nama baik. Lha pancen namamu ki lho ora baik. Lha awake dhewe gak sempurna, Pak. Jenengan arep banggane apa? Salat. Wong salatmu ya kaya ngono kok. Nyatane dhuwit 20.000 ilang kok golek ora temu basa salat kelingan lho. Golek dhuwit 20.000 ora temu basa salat maca Fatihah wala bolin lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ya kaya. Wong awake dhewe ki lho sedekah ya bolo-boloan nggih napa nggih yu. Sampeyan iki gelem becek ora ya mergo ketumpangan to. Nek becek apa ora yu kere men aku mantu dek ra ngetok kok. Kok rumangsa dadi wong hebat to. Mriki bedak malam Jumat bapak-bapak yasinan.
disukani maem to lek yasinan. Bar yasinan pro ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok tri ora sing dik malah mbah ngetri sampean. Anake muni, "Bu, griya ngisor kae gak diteri to kono lho ora tau ngetri rene." Lah kita itu tidak sempurna, Pak. Kita itu tidak sempurna. Kula mboten sempurna, jenengan yo ora sempurna. Ngapunten, ngapunten. Lek enek wong gendeng tukaran, sampean gak usah nesu. Pancen sing sitok gendeng, sing sitok ya awake dhewe iki lek dielek-elek aja nesu. Mergo sing elek-elek gak sempurna, sing dielek-elek ya ora iku sing dawuh Allah. Manusa gak enek sing sempurna, Pak Lurah. Kula dawuh Gus Dur urip ning donya ora usah gampang gumunan to. Pancen manusa ki ora sempurna kok. Sampeyan nuwun sewu Mas polisi, lek enek polisi bedil polisi, aja gumun pancen ya polisi ki manusa. Lek enek tentara bedil polisi, ora usah gumun pancen ya manusa, Pak. Ora usah gumun lek enek kiai ngapunten ngetengi santrine, ya pancen manusa kok. Ya apa ora? Loh, pancen manusa gak sempurna, Pak. Jadi sama arep delok TV beritane apik terus gak mungkin. Mergo nyapa? Pancen manusa karo Allah gak sempurna. Lah awake dhewe iki lek dilokne pancen yo ora sempurna, sing ngelokne iki yo ora sempurna, selesai wis. Jadi wong jangan merasa hebat terus merasa sempurna ngono-ngono lara atine. Ya Allah. Kanjeng Nabi kurang sempurna piye? Sampe tak duduhi. Kanjeng Nabi iki saking sempurnane, Pak, selawase urip angop rong taun. Kanjeng Nabi ki rong tau angop. Ora kaya awake dhewe lagi lungguh. Kadang yasinan ngene maca yasin iki karo angop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la. Kanjeng Nabi ki selawase urip ora tau angop. Yo. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau dientroki laler. Lalat itu tidak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Karena lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama, tidak punya adab, Pak. Ndas ditroki, mripat ditroki, rung leboni, cangkem leboni. Bapake unyil di encloki. Kanjeng Nabi gak tahu, lah nyapa sempurna Kanjeng Nabi ini. Kanjeng Nabi ini lek pipis langsung ical. Sep disep banyu ilang. Mergo pipis Kanjeng Nabi iki mulya. Langsung hilang. Lah awake dhewe lak seminggu lak rong ilang to. Nyopot iki nguyok seminggu gak mecing. Lho, iki Nabi sempurna. Kanjeng Nabi niku, Pak, hayawan iki lek dicedheki Kanjeng Nabi ora mlayu. Pitik iki Nabi malah mara, ula ki malah mara. Ora wani ngabruk Kanjeng Nabi, gak wani. Suweneng cedheki Kanjeng Nabi. Macan kok cedhek Kanjeng Nabi. Gak wani nyakon. Macan iki lho, cedheki Kanjeng Nabi deprok dilus-elus karo Kanjeng Nabi. Tenan, Pak, gak wedi macan karo Kanjeng Nabi. Yo ora wani menyentuh Kanjeng Nabi. Kula winginane nek geger-geger nasab nek sing nyeletuk ngene, halah gampang kayak iki. Kalau di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah, kuwi jane macan rawani nyakot kuwi. Wis sing ngaku dadi keturunane Kanjeng Nabi, jajal lek wani lebokno kandang macan ae. Iku lek tenan ora kecathek, ora dicakot. Tapi nek enek sing wani, aku lek dilebokne ora nyeti bathok niku. Lho tenan, Pak. Kanjeng Nabi iki ganteng. Ganteng Nabi Yusuf, ganteng Kanjeng Nabi. Iki nek ulama sing dawuh cara wajah ganteng iki karo ayu dilebokne bal bunder, niku sing separo karo Allah diwehne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Sing seprapat didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Joho. Niku kebagian seprapat, ngene lek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh
masalah lebokne ati. Ngayu-ayu nglumpuk ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lha kok elek sing elek-elek nglumpuk ning karo Blitar Mujiati, Sumiati. Wonge teko apa piye? Luputku ya Ti. Luputku ya Ti. Aja kok lebok ning ati ya Ti. Wes tak jujui. Kanjeng Nabi ki sempurna, Pak. Sampeyan tingali biografi ini. Dicaci maki, dihina, difitnah. Jeng Nabi dituduh tukang sihir, jeng Nabi dituduh tukang tenung, jeng Nabi dilempar batu, wajahnya bercucuran darah, jeng Nabi sujud dibeki kotoran unta. Rasulullah kalau sempurna bedino dicaci maki, terus awake dhewe iki napa? Lak kowe iki napa ta yu? Napa? Jeng Nabi kena sempurna, uripe ndak enek penere. Lha kok awake dhewe sing kaya ngene ya Allah. Wong jeng Nabi ki lho keringete wangi kok. Dek awake dhewe keringete apek kok. Jeng Nabi ki sempurna lho, uripe ki dilokne difitnah dipaitu. Ngono ki lho jeng Nabi sabar. Lha terus awake dhewe ki lho yo, wes mapan, mula lek dilokne difitnah dipaitu aja dilebokne. Kanjeng Nabi ki lho sempurna. Wes iki ngapunten. Kita ceritani tapi aja kok critane sapa-sapa. Allah sempurna nggih. Sepakat ya Allah sempurna. Sampeyan tingali teng Quran. Allah itu difitnah duwe anak. Allah itu maha sempurna Pak Lurah. Dilokne duwe anak lanang jenenge Uzair. Difitnah duwe anak lanang jenenge Isa Al-Masih, Pak. Marah Allah ndak. Nyatane sing mitnah Adam yo mateng, mimpi klambi yo garing. Padahal Allah bolak-balik dawuh lam yalid walam. Kok Allah iki dituduh duwe anak, Pak. Allah nesu ora. Dari Allah nesu ora. Lho kowe ngarani aku di anak, mulai sesuk adang ra mateng. Mulai sesuk bebek lambi ra garing ora kok. Awake dhewe iki lho sapa Allah lho. Maha sempurna. Cek dilokne wong. Kadang ning johoe Gusti Allah ya dipaido. Udan iki ya muni udan. Dikai panas-panas, kapan udane. Dikai sumuk. Dewe adem. Lho Mas aku Gusti Allah iki ning Johor enek penere to. Wes. Awake dhewe lek ngene iso halal bihalal, Pak. Mergo atine awake dhewe ora dendaman, ora gampang lara. Wes dieling-eling. Lek donya ki diciptakan tidak percuma. Dieling-eling donya ki tempat ujian. Dieling-eling awake dhewe ki manusa gak sempur. Mula lek enek apa-apa aja dilebokne. Yo, wis ya nomor 1. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Wis mulai wiritane kuwi ae. Nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nek enek kowe nyawang aku yo aja nyawang iki. Lek iki lho sing asli iki lho. Lah awakmu aku ngene kok bakal nyawang kene. Iki lho nyawang iki. Wis nomor 2, lek pengen atine api, atine tenang, atine gak gampang lara. Siji lek nek apa-apa aja dilebokne ati. Sing nomor 2, ati ki lek pengen awet waras, Pak. Urip ning donya aja arep-arep ning manusa. Urip ning donya ki berharaplah kepada Allah. Sampe nek arep-arep ning manusa kerep kecewa. Mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Wong tukang ngowahi janji palsu kok gundeli, tiba.
Manusa ki gak sempurna, aja kok gondeli. Gawe Sayyidina Ali awake dhewe ki lek terlalu berharap ning orang, kuwi padha karo senden ning kayu gapuk tiba. Ngene lho. Bu, kae sing ning isor ki rungokno, hoi. Dieling-eling, sampean iki lek becek, kene lek ngarani becek apa buwo? Sampean iki lek becek, aja duwe niat aku tak becek, sok lek aku mantu ben genten dibeceki. Kuwi jenenge sampean arep-arep ning wong. Aku tak becek, sok lek mantu aku ben genten dibek. Kuwi jenenge sampean berharap ning orang. Repote ya lek dibeceki, lek ora lara atimu. Aku tak becek, sok lek aku mantu ben dibeceki. Mbok sampean mantu tibane wonge ora lara atimu. Lah wis lara terus muni piye? Ra kelingan, dek mantu aku mara, dek ngedekne omah mara, sunatan mara, sedeng aku mantu ndak ngetok, pekok apa piye? Lah salahmu arep-arep ning wong. Mulai saiki lek becek niatono, aku tak becek. Aja kok niati sok lek aku mantu ben dibeceki, sama nek becek mulai hari ini niatono krana Gusti. Lek sampean niati krana Allah, engko lek sampean mantu dhek ora becek, atimu gak lara. Mergo sejak awal wis ditata aku becek krana Allah. Lek sampean becek krana Allah, engko lek sampean mantu sing becek Gusti, wis lek sing becek Allah selesai. Yo. Aja arep-arep ning wong. Golek arep-arep engko kecil. Anakku saiki ning Korea, sok ben nek wis ning Korea, aku ditukokne sawah, ya lek ditukokne. Lek ora, lara atimu. Lek wis lara, wis maido anak kowe. Enek wong sing model ngono kuwi. Kata, gawe kacamata apa ora wongi? Aku winginane ngaji, wong iki kacamata apa ora lho, sing nggo kacamata cepoti kabeh. Pak, sampean iki lek nyekolahne anak, mondokne anak, ora usah arep-arep. Sok anakku lek gedhe ben beneh karo aku. Ya lek beneh. Lek ora. Dadi awake dhewe nyekolahne anak, mondokne anak, kuliahne anak, niatono krana Gusti enak. Lek krana Allah, lek nek apa-apa sampean gak kecewa. Mergo pancen sejak awal niate krana Allah. Kula nuwun sewu iki sing tukang becek. Buku catatan becek juga wek. Lha lek panggah enek kok waca kuwi arep-arep iki lho. Lek wis arep-arep tibane diarep-arep pramara, atine terus kecek. Kula tegen kula ki enten, Pak, pendak genduren niku berkate mesti dientekne. Niki nyapa ora digo mulih kok dipangan ning kene. Lah diwehne anak ya lek anak sok benek. Lek ora karuan dintekne iki wis lho kok cocok ya aku. Lho nggih, Pak. Awake dhewe iki urip gampang arep-arep ning manusa. Lho tenan. Sampeyan ngaji rene kok arep-arep. Ayo ning pengajian halal bihalal nyapa? Sing ngaji Pak Lukman. Lek ngaji kowe teko kene tibane lek ngaji ora penak, atimu lara. Alah dinteni sampe jam 10 tibane ngajine ra ngalor lang itu. Lah salahmu arep-arep ning aku. Tapi lek sampean ngaji rene krana Allah, engko sing ngaji ketua NU ya penak, sing ngaji Pak Lurah ya penak, sing ngaji Mas Babin Kamtipmas ya penak. Mergo sampean rene ngaji niat krana Gusti. Sampeyan toto tenan atine gak gampang lara. Anake di sekolah ni dhuwur tibane mbok gedhe ra beneh. Delok mulak ngundat-ngundat. Nyakite wong ngundat-ngundat iki mergo berharap ning orang. Kowe iki piye to, Le? Bapak gilek golekne biaya budal peteng mulai petes. Bapak gilek nyambut gawe udan budal, sedek budal, panas budal. Bapak gilek nyambut gawe Le, sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Anake terus muni, lek laku piye ya? Sampeyan iki lek duwe anak nakal, Bu. Pak, aja nemen-nemen berharap anakmu berubah. Mergo anak sampeyan iki menungso, kok lek terlalu berharap sampeyan gampang tukaran karo anak.
Lek duwe anak nakal, jangan terlalu berharap anak berubah, tapi berharaplah Allah yang merubah. Betul lho. Tengah malam bangun, sholat sunnah 2 rakaat, meminta kepada Allah, ya Rob, sing paling anak kula nggih jenengan, sing paling ati teng anak nggih jenengan. Ya Rob, panjenengan sing saged mulak-malik atine anak. Ya Rob, balik hatine anak kula supados dadi anak sing salih beneh kalih tiyang sepakalihe. Matur nang Allah, ben Allah sing rubah. Bahasane Gus Idam, urip dekengane matur nang pusat, kok ben pusat sing ngatasi. Le, mbokmu mbendaino nangis ndonga nang aku, awakmu kon dadi anak sing apik. Le, oleh saiki dadi anak sing apik. Oleh saiki le. Lah awake dhewe kadang ngapunten gak kenal karo Allah, merasa diri kita power. Berharaplah kepada Allah. Ngono lho, Pak. Aku iki mulih ora arep digawani berkat, ya lek digawani. Lek ora atiku. Aku mek berharap ning Allah Gusti, panitia pun sampai lali. Ya mek ngono tok. Rono ku yo arep sangu, yo lek bisa. Lek ora kecewa ati kula. Kula mek berharap ning Allah Gusti, panitia aja sampai lali. Lho kan rono to munggae. Lho kalau napa kula kan panggih to Bupati Trenggalek niku Mas Ipin, tapi pun sakderenge pilihan bupati. Mas Ipin niku mbangun dalan aspal sekitar 6 kilo. Terus masyarakatnya seneng. Akhirnya disyukuri kula ditimbali. Tak omongi Mas, sampeyan iki lek mbangun aspal masyarakat mriki ora sarep-arep sok lek pilihan bupati ben milih aku. Waduh diarep-arep tibakne ora milih, lek ora milih kecewa. Nek kecewa terus piye? Aspale didongkeli. Iki sing arep magang anggota dewan teko pule, Pak. Sampeyan kok arep magang anggota dewan, lek nyumbang muslimat kursi niatono krana Allah. Aja niat iki tak sumbang kok lek aku dadi anggota dewan, pilihan anggota dewan ben milih aku, tibakne muslimat ora. Mbok ora milih kursine dijukuki neh. Iki sing arep melu pilihan lurah. Tak jujui Pak Lurah, lek badhe magang malih, golek nukokne kloso yasinan sama niati krana Allah. Niki tak kei kloso niki monggo, sir milih kula monggo, mboten nggih monggo. Enak sampean. Sampeyan niati krana Allah selesai. Golek diniati iki jamaah yasin tak tukone kloso, golek aku pilihan lurah, milih yo. Akhire anak sing milih kecewa. Lek kecewa klosone dijukuki neh. Tapi lek jenengan nyumbang kloso sampe niati krana Allah, wis kowe milih aku sembarang, ora milih aku ya ora masalah. Aku ngowahi kloso krana Allah. Oh lek krana Allah, ku sing dadekne lurah jenengan Allah. Wis mesti beres iki. Jadi arep ning iki pengajian bar do mulih. Woi. Aja dilebokne. Iki lek enek sing mulih sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lah sing mulih rondo berarti ya. Wes, Pak, Bu, urip ning donya aja arep-arep ning manusa nggih. Berharaplah kepada bojomu nandur pari panen, aja arep-arep tukokne gelang. Yo lek tukokne. Lek ora toro atimu. Wis to, hidup itu mengalir ae. Aja kamu berharap ning orang. Karena orang iki duwe watak PHP iki lho. Ngono lho, Bu. Dil ya. Urip yo aja arep-arep ning wong tapi berharaplah kepada Allah. Bojomu keganggu rondo. Aja nemen-nemen neh nyeneni bojomu kok gampang tukaran. Matur nang Allah. Niki enten rondo. Wajahe glowing. Dideke apik, kulite apik, wajahe cantik saking Blitar. Iki bojo kula kudu kepencut. Menawi kepencut panjenengan paringono manuke poklek. Matur nang kono ae. Kowe lek berharap ning bojomu gampang tukaran. Bu, dil nggih. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Nomor loro aja nemen-nemen berharap ning manusa tapi berharaplah kepada
Wis, urip lek arep-arep ning Allah enak. Terakhir. Enek cah cilik sing terakhir. Bon iki sing terakhir lek kok kon jawab sing terakhir. Lha kowe arep-arep ning aku. Lek arep-arep ning aku yo kon ngaji sampai subuh. Ya lek sampai subuh, lek ora. Sampai ngaji aja arep-arep kok Pak lupa lek ngaji suwi, ya lek suwi. Lek ora. Ya Allah, gua udah ngaji jam 10 mundur seperempat ya jam 11 seperempat sak jam. Sing nomor 3. Urip ki lek pengen ati ayem, ati tenang, aja nemen-nemen awakmu lek urip ki butuh dinilai wong. Ngeten, urip ki aja butuh dinilai wong. Urip ki sing penting dinilai Gusti. Sama nek butuh dinilai wong lho wong sak njoho ki lho pira. Tapi lek butuh dinilai Allah, Allah ki penak mek sitok, penak. Ini saiki ora usah tersinggung. Lek enek wong wedok, ya wong lanang barang. Kok senengane update status, pengumuman itu hatinya sakit. Mergo wong iki pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai biru Romo Rai. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Terus digawe status ben diarani sregep. Wong saiki iki uripe ngene iki lho. Butuhe mek diakoni wong. Wong ning omah iki lho Pak Lurah, sepeda motor ora gablek. Lah kok foto kene sandinge Pajero. Terus digawe profil ben diarani wong su. Enek ning Jawa wong model ini. Wis mulih wong. Sampeyan iki lek urip butuh dinilai wong kesel. Sembarang ge status, sembarang ge status. Wong iki lek gampang update status tuh orang yang butuh dinilai orang. Dan diarani kiai, profile nyekel mi karo ngalung serban. Ben diarani profile karo Bupati Trenggalek. Ben diarani apik karo pejabat. Dekat karo pejabat. Profile karo sing lanang rangkul-rangkulan. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gembira. Hari ini ki penyakitnya wong ki butuh diakoni wong. Kesel. Kesel. Bu. Profile ning sandinge Ka'bah. Ben diarani bolak-balik enek apa ora? Ora enek piyung penyakit iki sakniki sapa nang nyanyi ya. Penyakit ini wis tidak menjangkiti kalangan bawah, kalangan atas iki kena penyakit update status. Lah sampean delok ora kiai ora bunyai wis bene syuting iki. Lho jenenge mulang Quran ge status, ngapalne Quran ge status, semaan Quran ge status. Lah terus iki butuh ibadah iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong? Lek ibadah dike status ki berarti sampean gak butuh diakoni Allah, tapi butuh diakoni wong. Lek butuh diakoni wong demi Allah, Allah gak ngakoni. Karena awake dhewe iki tiap hari berikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek sitok mek butuh diakoni Allah. Itu lho jenenge ikhlas. Wis kiai kok penggane update status. Kula winginane budalne haji Pak Haji wingi. Sugih haji plus wong sitok 350 juta. Budal karo sing kakung kecik nombu kaji jenengan larang. Wong loro 700 juta.
Sampeyan yo jek enom, tak tegelne bunga punten sing kathah. Lek wis teko Mekah, HP-ne didelek. Lha jenenge haji wis mulai teko Madinah, teko Mekah. Ning Madinah wis status alhamdulillah sudah berada di Raudhah. Nongek teko. Jangan. Kayaknya sih teko wong iki ngono. Golek sing nuwek-nuweki ndak bahaya, enam-enam iki lho. Nih nukang ate. Ya Allah. Uang gila uripe butuh diakoni wong kesel, Pak. Kula ngaji ngene iki hak kok ora butuh kok akoni, kok arani penak kono ora penak kono. Aku ora butuh pengakuan sampean. Sok mben kok undang ya kono ora kok undang ya. Aku lek nuruti omongane wong kesel. Aku ngaji ning Jawa kudu penak. Sok ben diundang neh. Yo. Wong kula iki sedina ping 3 lek nuruti pendengar piyo. Kesel. Iki kok arane penak kono ora penak kono. Niku aku ayel leret kowe muni terus emo. Wong aku yo kesel tenan. Kesel, Pak. Ngaji ngene wis los kula gak beban. Aku lek butuh diakoni beban kula, Pak. Abot. Bijing enjing kula ngaji malih, bijing dalu kula ngaji malih, bijing ngaji muslimat. Begini ngaji istighosah. Kok pamer mboten? Lelah kula lek butuh diakoni wong. Gak penting diakoni wong, sing penting diakoni Gusti Allah. Lek Lukman ki meneruskan perjuangan Rasulullah. Enteng beban kula. Ngene lho yo. Bene wong sakule ngarani sampean wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani ben. Sama nek nuruti wong sak kecamatan mumet. Iki lho, karo sing lanang ra beneh karo bene. Nek nuruti lambene tanggamu mumet. Wis bene wong ngarani sampean ra beneh karo sing lanang, sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane sing ngadang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing trika sampean, sing nyapu omah sampean, kurang piye sampean dadi wong wedok? Sing ngedusi anake sampean, sing ngeteri sekolah sampean, kurang piye? Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dek, oke." Lho wis kaya ngono lho kok diarani wong wedok rapi karo sing lanang yo bene, sing penting Allah ngarani enteng bebanmu. Pak Lurah bene wong sak Jawa ngarani sampean lurah rapi, sing penting Allah ngarani apik. Toh nyatane sampean dadi lurah, iki lho bantuan kok pemerintah 1,5 miliar tak gawe iki. Sampean sembarang kebutuhan rakyat sampean turuti, njaluk piye ya turuti. Lah kok sementara wong-wong muni, kuwi lurah rapi. Sing penting Allah ngarani. Sampeyan nek nuruti lambene wong sak Jawa mumet. Pak, bene sampean jarani wong lanang ra beneh karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani ben. Dene wong sak kule kuwi karo sing wedok bene. Toh nyatane njaluk omah kok gawene, njaluk mobil kok tukokne, njaluk motor kok tukokne, njaluk pedah tes-tesan kok tukokne, kurang piye. Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Njaluk lemari es 1 pintu kok tukokne, 2 pintu kok tukokne. Sampai gak enek pintune kok tukokne. Ngono kok diarani ra beneh karo sing wedok. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, njaluk pinggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange karo sing wedok, pinggele kuwi dikeki klinting. Karepe lek sing wedok metu sing lanang krungu klinting. Awake dhewe iki urip kesel atine awake dhewe iki mergo awake dhewe iki butuh diperhatikan orang. Butuh dinilai orang. Mulai saiki gak usah bene sampean darani wong cetil bene, sing penting Allah ngarani lo. Ora usah nuruti lambene tangga. Bene sampean darani mantu ra sukses bene, sing penting Allah ngarani. Lah sampean nek mantu arep nuruti lambene tangga apa nek penere?
Arep mantu alah bene pokok niatku ibadah nglumpukne dulur selesai. Dalek amal nurut mumet. Ndah ora iki. Pak. Urip rasa butuh dinilai wong. Urip sing penting dinilai Gusti. Wes iki dadi tokoh agama. Bene sampean jalan iki apa ning kene iki ra perjuangan. Bene sing penting Allah ngakoni nek sampean iki berjuang sejati. Wis sampean nek bangun masjid, bangun musala njaluk diakoni, ya kesel sampean. Biar apa kata orang, wah kuwi bene toh nyatane sampean yo bangun masjid yo ikhlas enak. Iki lho maraknya awak itu datang kesel itu apa? Njaluk diakoni wong. Ora penting diakoni wong, sing penting diakoni Allah. Enek wong wedok Bu iki marak diseleh kono lho, Pak. Kan seleh kene iki. Nyawang kono neh. Enek wong wedok Bu, duwe bojo sing lanang wuta. Sing lanang ki lho wuta. Sing lanang ki lho wuta. Lah diomongi mek ndomblong ae. Enek wong wedok duwe bojo sing lanang bendina ki lho maca ayu. Padahal sing lanang takoni karo tanggane lho, Mbak, sampean kok bendina maca ayu sing kok macaki sapa? Bojoku. Lah bojomu apa roh lah mau maca ayu? Wong bojomu wuta. Mbak, aku maca ayu ra butuh bojoku roh apa ora. Aku maca ayu butuhku sitok ben aku diakoni Allah. Lah aku ki istri yang sholihah. Mergo istri yang sholihah iki kudu maca ayu ning ngarepe sing lanang, kuwi ora ning keterangan sing lanang iso nyawang apa ora. Nggih. Nggih. Sing lanang wuta lho bendina maca ayu. Nggih. Sing lanang yo wuta. Bendina maca ayu ben diakoni Allah lek istri yang sholihah. Sing lanang yo wuta. Yo bojomu wuta apa ora? Ngono ki awakmu bedina ya maca ayu ning ngarepe bojo. Pret apa? Dajal aku tak takon jenenge ibu-ibu lho tak sawang kabeh kok wajahe fresh. Kok wajahe seger, kok tak sawang ayu. Terus sampean mau ngacak koyo ngono ki butuh diakoni Allah kok butuh diakoni wong-wong. Lho apa wong wedok maca ayu gak oleh? Oleh. Tapi sampean niati mulyakne sing lanang. Mergo lek sampean mulyakne wong lanang berarti sampean wong wedok sing sholihah. Sampeyan lek maca ayu niatane mulyakne sing mergo wong wedok lek macake ayu, ilange gedhi, wajahe glowing, klambine apik, kuwi sing mulya panggah sing lanang, ngono lho. Enek wong rewang jilbabe apik, klambine apik, kalunge gedhi, wajahe glowing, gawe kacamata. Sing rewang kabeh nyawang sapa? Ya Allah jilbabe, ya Allah wajahe lek reti ya Allah. Kalunge ya Allah klambine, kuwi sapa? Ya kuwi garwane Pak Lurah. Pak Lurah kan katut mulya. Tapi lek sapa to rewang kok panggah gawe kaos akar dewa. Ya kuwi bojone Pak Mudin. Lah Mudin lah yo amoh. Pak Mudin teko apa ora iki? Pak Mudin kok cangkem ngomong apa. Lha tenan, mulo dadi wong lanang aja pelit. Wong wedok itu berhias boleh. Tukokno kalung sing gedhi, Pak, gelang sing gedhi. Golek kalunge gedhi, gelange gedhi, klambine apik sing mulya panggah sing. Iki lho dadi wong lanang aja cetil. Kae batin terus omong ngono kuwi. Kuwi lho bojoku sing kupluk enek kembangane kuwi.
Kula bojo kula iki tenan njaluk gelang tak tukokne, kalung tukokne, klambi tukokne, tas tukokne. Mergo nyapa lek bojo kula mening sing mulya panggang kula. Mula bojo kula ki ajeg bu 3 wulan pisan. Paling suwi mesti tak lebokne toko klambi. Sapa muni dilebokne tok iki? Ya ditukokne. Wingi tak lebokne toko klambi. Wis milya sak sirmu. Sing penting aja kunjul 50.000 aku. Wah, tibane padha cetile gitu. Yes, mulai saiki leren awake butuh dinilai wong. Sing dolanan HP ora kabeh status. Ora usah gampang-gampang ganti profil. Kuwi ketok lek wong butuh diperhatikan orang, butuh diakoni wong. Sampai nek di nomor WhatsApp kula awet kula di WhatsApp pirang-pirang tahun urung tau ganti profil. Profil kula panggah anak lanang loro kula. Nyapa ora tau ganti profil, sumpah mergo ora iso ganti. Aku yo tenan tak omongi selawase urip. Selawase urip ora tau update status. Lah nyapa? Nah itu. Lho apa update status gak oleh lho lek sampean duwe bisnis, Pak. Bu, monggo. Kangge pemasaran bisnis jenengan dijual, marning bisa menurunkan darah tinggi. Monggo. Tapi lek arep niat pamer butuh pengakuan orang sudah berhenti, terutama urusan ibadah. Mungkin tahun ini wong Joho enek sing arep tindak kaji wis gak usah. Gak usah. Lho kok pamer mboten kula niki nembe umrah iki bojo kula tameh ora usah kita ora usah. Kowe lek habis status kowe pamer butuh diakon lek kita iki Mekah. Allah gak ngakon. Lek wis Allah gak ngakon, insyaallah percuma. Enek kodhok mlayu nang segara. Nyedot banyu segara. Balik kepethuk iblis. Ditakoni, "Kon ndidok ke segara. Nyapa nyedot banyu segara?" Mbok ge apa, Dok? Tak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim lho. Lah geni sing mateni Nabi Ibrahim iki gedine sak desa Jawa. Lah kok kodhoke mlayu ning segara nyedot tidak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim. Iblis langsung muni, "Kowe iki kodhok goblok. Apa iso banyumu sakmono ki mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim?" Subhanallah, kodhok lah kok jawab, "Iblis, aku ora butuh banyu iso mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim, ora aku ora butuh. Iblis, butuhku mek sitok ben aku diakoni Allah, lek aku berpihak kepada Nabi Ibrahim. Lek aku berpihak kepada kebenaran, lek aku berpihak kepada Allah." Kodhok niku gak iso, Pak, tapi mek butuh diakoni Allah. Ngapunten, lek ning Jawa enek bocah mabuk-mabukan, Pak. Lek sampean saged menging sampean penging. Tapi lek jenengan gak iso menging, minimal ati jenengan muni aku gak setuju karo bocah-bocah mabuk-mabukan. Lah nyapa gak setuju? Mergo kuwi dipenging Allah, kuwi dilarang Allah, kuwi maksiat. Lek sampean atine muni ngono berarti sampean bolo Allah. Aku ngene iki ben diakoni Allah, lek aku iki gak berpihak karo cah mabukan. Aku berpihak pada kebenaran. Aja ngene malah nek cah mabuk-mabukane malah muni ya pancen teko jamane. Ah saiki mabuk ya bene jamane. Oh, kuwi berarti sampean gak berpihak nang Allah. Jadi jenengan ki minimal hati panjenengan ingkar. Ngapunten, kula niki roh Pak, sapa sing di POM sak Kabupaten Blitar. Ada satu pemilik POM di Kabupaten Blitar, itu tiap bulan sedekah nang yatim piatu. Itu 0,5 miliar. Masya Allah. Apa? Kula mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman yo peduli karo yatim piatu. Ngono nek batine, gek batine dikekne yatim piatu, kula termasuk andil dalam kebaikan. Tapi lek sampean milih POM, gek sing di POM tukang nyogok pejabat akhir dicekel KPK, berarti sampean melu urun Pak nyogok pejabat. Lho niki sederhana, Pak, tapi kita butuh diakoni Allah. Jenengan iki diperintah karo Kanjeng Nabi kon apik karo tangga. Malaikat Jibril bolak-balik pesen, "Jeneng Nabi, sing apik karo tangga, sing apik karo tangga." Sampai Kanjeng Nabi iki apa kira-kira tangga ki arep nampa wasiat, apa nampa warisan. Awake dhewe iki diperintah kon apik karo tangga. Tak usah tersinggung.
Sampeyan iki lek ning Jawa, tanggane duwe toko, aja tuku ado-ado. Tuku anggene tangga jenengan ben jenengan diakoni Allah lek jenengan iki apik karo nyapa ta awakmu kok senengane tuku gene maret-maret ya. Nyapa kok senengamu tuku gene maret-maret ya. Padahal tangga ki segala-galanya yu lek sampean mantu sing rewang ya tangga, sing becek ya lek lara sing ngindangi dhisik ya tangga, lek mati sing ngedusi tangga, sing ngapani tangga, sing nyolati tangga, sing mikul, sing mendem. Napa to kok tuku malah gini Maret, April, Mei, Juni. Lah apa sing ndek Indomaret kele awakmu mantu becek. Mboten ta? Tuku gini tangga ben diakoni Allah nek sampeyan apik karo tangga. Lho lek dene kacek 1000 karo ning kule ya bene to wong 1000 ya dipek. Ya anake tangga ya ning pondok, dene enek 1000 ki mau batine dige mondokne anake, sampean ora yo melu urun mondokne anake tangga to. Apa meneh sing duwe toko duwe anak yatim, tuku ning kono, golek nek batine dikekne anak yatim. Wis leren, mulai saiki tuku ngene tanggane. Yo sing duwe toko batin terus. Kula niki lek jek enek tangga kula duwe, gak usah ado-ado. Tuku gini tanggane. Tuku gini tanggane. Yo omongi mek mendeli. Ben awake dhewe diarani apik karo lho luwih mendhuwur neh Pak, ngapunten. Lek jenengan wong Islam cik duwe barang dagangan, tuku ngene wong Islam ae lah. Ben awake dhewe diakoni apik karo wong. Mergo al muslimu akhul muslim. Wong Islam ki dulure awake dhewe, Pak. Ya lek kecuali wong Islam wis ora duwe ora bakul mobil, ya tuku wae to gene wong non muslim. Tapi lek cek wong Islam sing enek tuku wae ben diakoni awake dhewe iki baik sama muslim. Nah apa ora iki? Wah urip iki butuh diakoni Allah. Ora butuh diakoni wong. Bene apa kata orang sing penting Allah ngakoni awake dhewe apik. Dene jarane ahli ibadah, sing penting Allah ngarani sedep. Oh. Lek pengen apik-apik siji lek nek apa-apa aja dilebokne. Nomor 2 aja arep-arep ning manusa tapi arep-arep nang Gusti. Nomor 3 aja butuh pengakuan orang, urip sing penting diakoni Gusti. Anjing menggonggong kafilah tetap lek butuh diakoni nomor 1. Sing paling terakhir ngomong nih halal bihalal. Itu berarti awake dhewe ngomongnya meminta maaf. Wong njaluk ngapura niku lek saged diaturne kesalahane. Aja mek yo luputku ngapuranen padha-padha. Iki kurang komplit, salahmu dilomongno. Yo luputku ngapuranen padha-padha. Ngene lho yu, aku pas rewang nggenmu kek ngentit iwak 3 kilo. Ya Allah layakno iwake ra cukup. Lah ya sepurane ya wis aja dibaleni ya. Padha-padha tak ngapura. Ngono lho yu. Tapi lek sampean omong ning wonge dadi nesu, malah timbul masalah baru, gak usah. Cukup, Bro, luputku ngapuranen. Padha-padha selesai. Lek kok omongne nesu kok, Bro, luputku ngapuranen. Padha-padha. Ngene lho, Bro, bojomu kan tau ilang 3 dina. Kayak tak inep ning Trenggalek kae. Oh, cangkemmu malah jotosan to. Bahkan nek dawuh dinti nek wong loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Artinya orang meminta maaf itu sebetulnya berjabatan tangan sudah selesai. Tapi sing apik pada diatur. Lah wong halal bihalal to badan. Kuwi sing apik moro apa diparani yo? Sing apik moro. Mergo lek moro dia memulai kebaikan. Luwih akeh ganjaran. Lek moro dia duwe kangelan. Mula sing apik sing enom iki lek lebaran lawange ditutup. Moro ngene sing sepuh. Sing enom buka lawang nampa tamu. Moro ngene sing sepuh ganjarane lho akeh. Nomor 2 sampeyan lek gelem moro, untung secara ekonomi mergo jajan mutuh.
Jajanmu kok jek akeh. Omahku tutup terus ah. Bodoh besar iki ijik. Apa meneh sampean duwe anak cilik-cilik telu Pak. Sedina cah sitok 200, cah telu oleh terus Bu. Kene sing 300 ibuke lho. Kok penak men buke biaya administrasi. Gengsi. Lah wong sing diparani tak peseni, sampeyan iki lek hormat tamu ya sing apik. Siji, Bu dipikilik. Nek hormat tamu ora usah gawe jajan angel-angel. Apa enek jajan angel-angel enek napa niku kacang sembunyi. Kuwi marakne tamune goleki. Jajanmu apa yu kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi aku goleki yo temu. Nomor loro, lek milih toples napa lodong mriki? Nek ngarani ada jajan apa mriki? Toples, lek milih toples yu dieling-eling. Milih yo sing cangkeme amba. Aja cangkeme ciut dadi lek jukuk ngincuk ngene ketok lek pelit. Yo lek tamumu tangane gedhe dilebokne diangkat untuk sak lodonge. Nomor 3 milih lodong utawa toples sing padang, jajane didelok kon njaba ketok. Mengko lek gawe tupperware ki regane larang tapi jajane disawang kon njaba ora ketok. Engko lek tamumu cah cilik, atimu gampang kecewa. Lah piye cah cilik buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Le dimakmu aja dibuka itu. Ndak ketok. Nek wis jajane sawang kok ketok kan penak, jukuk langsung buka langsung ditutup. Sing terakhir, sing nomor 4, ojo nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ya apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan isine rengginang. Enek niki ngono kuwi. Kuwi ngapusi, kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahe kongguan isine ya kong. Lek adahe wafer isine ya anak kula ki tau adahe iki wafer gilu, Mbah kula tak mundut wafer mundut to. Mosok dibuka lah kok marning to. Lho Mbah kok marning heeh kletaken le, kletaken. Iki jenenge jajan munafik. Wong munafik iki njaba karo jero ora padha. Lambene muni kidul, atine muni. Nah, iki jenenge ora padha ki wong munafik. Lho lek nek jajan njaba karo jero ndak cocok, iki jenenge jajan munafik. Hei, kalau ibu ke lho. Lek kongguan isine kongguan. Kongguan kok isine kerupuk telo ki lho. Sing nomor 5, lek nampa tamu lesehan monggo, orang gawe meja kursi. Ning pengumuman aja sampai kejadian kaya ning Blitar. Mejane aja dhuwur-dhuwur. Lesehan mejane dhuwur. Tamune arep jukuk jajan ditampani karo sing di omah. Lho kok kesesat to? Wong arep jukuk jajan kok kesesat. Lah mejane kedhuwur lek jukuk kan malah ngene. Akhirnya tampani kok kesesat. Kere. Dadi lek mejane cedhek kan penak, kok lek dhuwur ngene. Bu atur kula tibakne iki jebakan Batman karepe jajane ben utuk. Pendak arep juga ya kok kesesat. Monggo niki krana halal bihalal kula ikrarne Pak Bu sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate ngelokne panjenengan, maido panjenengan, mitnah panjenengan, jenengan ikhlasne nggih. Jenengan halal nggih. Jenengan ngapura nggih. Sapa sing ngapura wong liya, Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Sapa sing gak gelem ngapura, mongko Allah gak bakal ngapura dosane tiyang niku. Dalu menika jenengan gelem ngapura dosane wong liya, mugi-mugi Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah yang dinamakan minal aidin wal faizin. Karena kita sudah saling memaafkan, maka Allah juga memaafkan. Maka kita kembali suci seperti bayi yang baru lahir, dan kita termasuk faizin, termasuk orang-orang yang beruntung. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anak awake dhewe saleh salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah.
Muga-muga sing rawuh lan sedaya masyarakat Joho lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki jane cara ngomongnya haflah ngoten ya tepak apik jane ceritane. Tapi wis bengi ya. Apik ngomongnya haflah kita sing mau ya, tapi wis bengi. Lha tenan apik iki. Iki ngomongnya mening. Tetapi wis bengi ya. Piye diterusne? Wis bengi ya. Apik nyeritane iki jan apik ngebabne anak ipah mening lho tapi wis bengi ya. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh ngene iki kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Wening. Pun kula donganane kersane mangke mboten biasa lek ganti sing donga niki terus morat mari. Yu aja mulih sik didongani. Pokari subar iki ditutup ben ora tah. Mula pengajian iki ditutup karo donga ben ora ku. Mula aja pisan-pisan pengajian nek durung didongani kumpul aja ben mancep ning utek dadi ilmu sing barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainana wa hdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa jina min al-fawz sallallahu alaihi wa sallam wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sahabianten yang hadir wa dal majlis pengawasan menika ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Joho ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnatil dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon sangka Pak Lurah kanca-kanca panitia bangsat sedaya kemawon menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد.